Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paring tetebungan kula paring asma Raden Bentul. Pawongan ireng cemen sak kembaran saking negari Arab. Tumuju wonten ing tanah Jawa. Raden Bentul menika dumugi wonten ing tanah Jawa menika nggumun sanget. Nalika semanten tanah Jawa menika gung liwang liwuh anane alas kang ngombro-ombro. Raden Bentul menika saged babati alas tanah Jawa wiwit Demak Bintoro ngantos Gunung Patian. Anak Raden Bentul ing mriki mboten kaijenan gadhahi kegandengan Raden Tembung. Mbok menawa dereng saged jika saking sasana moga Mas diparingi pangkur lomba Mas. Bem, Anggih Kakang Bentul. iki wis suwe banget anggon murah ketemu karo aku. Anggih. Iki sadurunge kula nyuwun pangapunten nggih Bu, suarane kula telas niki. Piye? Senengake ya kaya ngombe obat. Apa? Wong mergawe sedina ping 3. Aku foto loro ngantek iki lho lawur kowe terus no. Wis jare mau suwe ra ketemu lho piye to iki? Hah? Etok-etoke kok capek ngono. Wong kok iso iki kowe karo aku iso sowan ana ing desa endi kene? Pundi Bu mriki? Bebelan. Kalirejo. Kalirejo. Oh, ngene lho, Bu. Arep ngaturi lelagon napa mboten? Iki mau jare slamet ya iya. Pripun? Lagu apa iki? Kitanan. Aku angkat tangan lho iki. Aku angkat tangan iki. Diaturi napa mboten napa langsung kemawon. Engkang kagungan dalem pundi nggih? Heeh. Biasa lelagon mau langsung nggih. Oh, sak lagu. Heeh. Taturi apa? Anjir Kakang bener panjenengan iku lho. Lembut diaturi raketang setunggal. Ngene. Kagem-kagengake swasana. Iki taturi sak gending to. Anjir. Iki nek suaraku ra nutut aku aja diamuk ya cah ya. Lho nek diamuk ki yo mesti ta ya. Taturi setya tuhu sah. Sepiro semene? Bawa. Hah? Iya. Amingin taku. Katok Bang. Menggo. Nah yuk ting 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 ting. Lima sita Sarina awe mateni wong
Kaya ngenggok nebis to. Ati ya Ananging aku arep kondo marang sliramu. panjenengan badhe matur menapa Kakang Pendhul? Nalika aku babat alasana ing tanah Jawa. Anjir Aku ki entuk sasmitaning Gusti. Dijaluk sabiyantu pawongan kongkon kuat sengkalaning putrane. kados mekaten Mula, Bem, aku njaluk ego pratikilmu aku kudu kepiye, Bem? Kakang Pendhul Bem, panjenengan kalian kula menika tasih muda taruna pamangka ingkang badhe nandhang pangruwatan menika ingkang badhe tetulung marang tiyang gesang wonten ing tanah Jawi menika kedadian ingkang sampun sepuh boten kok sepuh yuswani ananging sepuh bab kawruh pramila panjenengan kalian kula mbok menawi panjenengan menika sarujuk pripun panjenengan kalian kula menika slampur laku gantos asma gantos jejuluk Kakang Bem, kula Kakang yen naturmu kaya ngono aku wis tanggaping sasmita. anjir Kowe karo aku wiwit dina iki aja nganggo jeneng Raden, pentelon Raden tembe maneh anjir lajeng supaya dadi tuwa-tuwanggane ana ing tanah Jawa. Kowe lan aku nganggo jeneng Kaki Legaya Lalini Legaya, Bem. kaki legaya Nini Legaya. sak menika panjenengan kalian kula sampun gantos jejuluk kaki delanini Panjen bener. kados sampeyan jumbo kalian swasana mbok menawi samakene wonten kadang gesang ingkang badhe rawuh wonten rompok panjenengan kalian kula lak nggih mboten isin to Aku jane ya ngono. anjir Ya yen to mengko ana wong njaluk pitulungan wis ora ewoh. anjir Ora rumangsa pekewo anggonku maringi pitulungan karo pawongan sing njaluk pitulung. terus kaki legaya kaki legaya Nini Legaya. tamangka panjenengan kalian kula sampun 3 taun dereng kagungan momongan janjane menika wonten menapa nggih kaki legaya Nini Legaya. kula kaki legaya Yen sliramu kandha kaya ngono tansah sedih sakjroning atiku. Wis mangerteni yen to kae lho. Kaki Legaya karo Nini Legaya ora duweni putra momongan. Aku ya kepengen kaya tangga teparo kae, saben esuk kae ngeterop sekolah anake, ha ta. Saben sore ndulang anake. Apa sliramu ora kepengen kaya ngono Nini? kaki legaya Nini Legaya. banget sakjroning ati kula kaki legaya Iya. kula kepengin sanget duweni momongan piye to rasane ngemiki bocah Terus langgeng kula mentah anak lanjut. Etan ngulon momong ananging kaki legaya ngantos sinten menika panjenengan kalian kula lagi dereng dipun paringi putra samangka panjenengan nggih pirsa piyambak yen to kula menika sampun budidaya sing pijet sing urut menapa kemawon sampun kula lampahi nanging nggih Nini Legaya. anjir Ora bareng kowe ngomong kaya ngono ta. Rezeki jodoh patilan anake wis ana hake Gusti. kados mekaten Kowe karo aku ki amung titah sak wantah. anjir kaki legaya ananging kaki legaya lah menika sajake kok prenjak tansah ganter-ganter kaki legaya Kandhane wong kang urasus bakalan utamu rawuh sing ana rombak Kaki Legaya lan Nini Legaya. dirantu sawetawis Iya, Nini. sak mangkene wonten tamu ingkang rawuh wonten rombok panjenengan kalian kula kaki legaya tumus Nini Legaya. pun prenjak ganter-ganter menika sak menika wonten tamu menapa panjenengan menika sampun tepang Babar pisan ora kenal Nini. mbok menawi mekaten monggo panjenengan badhe nitih pirsa piyanten menika asmane sinten lan saking tlatah pundi Nini Legaya. kaki legaya Coba iki ndak takonane ya Nini. Nggih, kaki legaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nun sewu. Panjenengan menika paring asma sinten? Saking dusun pundi kok panjenengan kersa rawuh wonten rombake kula kalian garwa kula menika wigatosanipun napa nggih? Kula utawi talangaturipun saking Bapak Nur Tando adalah Ibu Eni Murwaningsih Nggih. ingkang mijil saking dusun Kalirejo, Kecamatan Undaan, Kabupaten Kudus. Nggih. Ingkang kaping sepindhah inggih menika badhe silaturahmi
Ingkang kaping kalih badhe nitipaken putranipun Bapa Nurtado dalah Ibu Eni Murwaningsih Inggih. ingkang gadah klilit nggih menika bocah untang-anting utawi boten gadah kadang sanak sedulur kaki legeye. Nun sewu. Silaturahmi panjenengan kula tampi mugi-mugi dados sederekan ing sak mangkene nggih, Pak, Bu. Nggih. Kok panjenengan ajeng pasrah putra panjenengan kula kalian garwa kula. Napa panjenengan sampun ikhlas lair batos panjenengan? Ikhlas. Ibu sampun ikhlas nggih. Mriki Gus. Mriki Gus. Nun sewu. Nggih. Tasih wonten wigatosan malih napa sampun? Sampun cekap kaki legeye. Mbok menawi sampun cekap mbok ajeng kundur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kowe ning kene. Tenang saudara, tenang saudara, tenang. Harap tenang. Ger, Anggih kaki lagi. kowe iki saiki ora dadi anake Pak Nur karo Bu Eni. Kowe ning kene iki dadi putrane Kaki Legeye karo Nini Legeye. Kaki lagi ya. Nini Lah Legeye. kok kula heran lho. Piye? Aku ki ket metu pertama ora ana sing nyoraki. Heeh. Lho, bareng Ibrahim sing metu lah kok. Tenang saudara. Harap tenang. Bar sunat apa? Delok ya. Lah kok deloki to? Padha apa ora ngono lho. Oh, deloki ya. Tunggale kok so. Lho lah nek jenengan kan ya wis duwe. Heeh. Aku ki ora duwe. Nang omah ora tak gandulno ngarep lawang kae kok. Delok sih. Nini Legeye. Kaki lagi ya. Iki putra sing kok antu-antu, sing kok domo-domo. Banget bunga. Apa kang dadi pandungamu marang Gusti kang murben dumati ka wis dijangkai. Anggih kaki lagi. Saiki siramu wis duweni momongan. Senajan to iki mung putra titipan. Anjir kaki lagi ya. Ananging lho yo, lah kok ujuk-ujuk mak beduntu anakku padha karo aku lho, aku ki lho sampe dangak. Lho karepe ati kula, Pak Bu, karepe ati kula niku aku kepengin duwe anak iki. Piye to rasane ngemiki anak lah nek anakku semene gedene. Sek, op. Sek tak urus, nek iki tak urus. Pripun? Lah nek cilik kae semene kae mbok miki gak apa-apa. Lah nggih. Lah nek iki pola langsung tak. Ledak pedhot pentile. Oh, wedene ngene. Apa aku kok gemes aku. Gemes. Kaki lagi ya. Nini Legeye. Matur suwun marang Gusti Ang Akarya Jagat. Menika dipun paringi rejeki arupi putra. Senajan to namung putra titipan bakal kula wentah. Kula rengko kados anak kula piyambak. Kaya ngono. Nini Legeye. Kaki lagi ya. Iki anakmu rak sekawet nandang lelilip. Anjir. Heeh to. Kae bakal ndak kalungi aji sangot kang aja jalur kuning coba pundutno kaya ini. Nggih saken dawuh kaki lagi ya. Tenang saudara, artis Anda sedang tampil. Raine tegang. Panas hati awake iki. Sayangku cintaku, Deg bener apa lho? ora ngono lho. Dirimu ki ning kene dadi idola lho ya. Apa? Tak lelo. Guyu ngono lho, dikudang kok sepane kok delok bal to. Kayak delok bal ya sepane e. Ibrahim, mbok kowe iki nyawang mbokmu. Kowe ngelek idu kok temenan to le. Nyawangi mbokmu. Lho aku ya awet berasar dandan. Mbok blek-blekno sira wis cilik mbok blek-blekno. Mbokmu ki berasar le dandan lho klirek wae ora. Sik nih sik. Iki cekel pipine ngene kok jual mahal kowe.
Nini legaya. Anggih kaki Apa wis tok pundhut ki apa sing mau dadi aturku? Kaki legaya. Nini legaya. Kenapa menika ingkang panjenengan kersake kaki legaya? Pancen bener ya iki sing tak kersake. Anjing, lajeng menika damel menapa kaki legaya? Iki bakal ndak kalon-kalon ing janggane putramu. Anjing. Kanggo keselamatan Rino lan sak wengine. Coba ndak kalungake ya Nini. Anggih sumangga kaki legaya. Wow. Kayak kok lebih ngono to. Wow. Kaki legaya. Nini legaya. Ibrahim menika sak sampunipun panjenengan kalung ngarepe janur kuning. Lah kok pasaryane tansah cemplorot, tansah sumunar, irunge tambah mancung, Tuh, apa ya ngono? lampene sinigar jambe, Heeh. alise nanggal sepisan. Mrepate rada kira. Tekem. Anyar kok nak mabur, anyar lho. Maksudnya jenengan Ibrahim ora tok nekem kon nekem mboke ngono. Nini legaya. Kaki legaya. Sekawet anak mak nandang lele lepa ta. Iki uga bakal ndak singitke. Singit. Ndak ganti jeneng tak Sidikara. Kados mekaten kaki legaya. Kenang Ibrahim Jailane Alfa Joko Slagur. Joko diatur saiki jenengmu ya, Nggih. Nini legaya. Saiki jenengmu Joko Diagur. Kok sajak kuri to le kowe le. Kayak wong lagi upacara bendera siap. Buantre lho iki mau bar mangan apa cah? Ya aku rong mangan tak kandhani. Nini legaya ngene lho. Kula kaki legaya. Sekawes trajane rompok iki anane aku kelawan kowe ya. Yen ana dipangan yen ora ana wae padha poso. Kados mekaten. Iki dina aku bakal budal ana ing Kutaraja. Upama sliramu tak tinggal sak dene rompok karo anakmu si Joko Slagur apa ya wani. Kaki legaya. Ngene legaya. Amargi panjenengan menika kapolon ing keluarga. Bab sandang pangan lan papat menika sampun dados tanggung jawab panjenengan. Bener. Kaki legaya. Ananging panjenengan ugi mangertosi. Iya ini. Yen to kula menika dados ibu nembe kemawon. Dados mbok menawi panjenengan menika tindak ngupadi wonten Kutaraja. Kula nyuwun kanca rawa kagem momong njagi keselamatane si Joko Slagur menika kaki. Nini legaya. Kaki legaya. Yen aturmu kaya ngono aku tansah tanggaping sasmita. Anjir. Yen sekawet anakmu lahir cengar ing alam donya kae ora kaijenan. Duweni sedulur tua papat cacahe ning maujud badan halus. Upama iki dina tak cipta dadi batan kasar. Tak jaluk aja wedi ya ini. Anjing wis tak akan jawa kaki legaya. Bismillah. Ngger. Sufia. Amarah. Alwama. Mutmainah. Nini legaya. Kaki legaya. Dadi wujuding seduluring tuwa anakmu si Joko Slagur. Anjing. Joko Slagur. Wedi po le. Gak lah kok ngene-ngene. Carane nek wedi ndelokno wajahe Nini legaya. Ora apa-apa. Tak kandhani. Iki ngono wujuding sedulurmu tuwa nalika kowe ana ing gua garbane ibumu kae. Ya iki kancamu nalika ana ing jero wetenge mbokmu ya iki.
Wujude ya iki. Lah kok wedi karo dulurmu dhewe to kowe? Nini legeye. Kula kakek legeye. Apa sing kok jaluk saiki wis tak turuti, coba iki tak bangune sik ya Nini. Monggo. Biar Supiah amarah ulaman kemut mainah. Kami. Sekawat ke badan tak cipta dadi badan kasar. Iki dina ora tak kon enak kabeh nak nunggu jegrang sila tumpang paribasane. Nek kowe tak kon jaga. Mau ki wetenge kadang manam si Joko Jelagur. Uga dadi kanca roane Nini legaya apa ya sago, Ker? Yen kaya mangkono Nini legaya. Kakek legeye. Selak kawang anak kon kuburan ning Kutaraja. Sewang-sewana adem selamat aku njaluk pamit ini. Kakak legeye. Jaga keselamatannya putraku si Joko Jelagur. Ananging, kenapa malah podo katan sedih kaya ngono? Sopiah amarah alo amalan mutmainah. Jauh katibalan ini lagi. Mutmainah. Mutmainah. Piye anggonmu njaga sedulurmu anom kae? Tak ya ora ana beda apa-apa to? Nggih, kepareng matur Nini legaya. Sakderenge kula nyuwun agunge pangapunten. Lah kok nyuwun pangapunten? Tak mongko Nini legaya iki arep matur ki gedhe. Matur suwun banget marang kowe sedulur Papa Sopiah
Amarah alu amalan mutmainah mergo kowe sing rewang-rewangi aku. Nggih. Ananging janjane arep matur apa to? Kula wau kalih kadang kula gogojekan. Kula kalih kadang kula krasa kesel krasa sayah nini legaya. Lanjut. Kula ngantuk saliyepan. Sik to. Lah kok aku malah jroning atiku krasa ora kepenak. Lah kok ratapan kaya ngene iki? Nggih, nini legaya. Janjane ana kedadian apa mutmainah? Wau ing inggile lompok enten mendung utawi pedhut ingkang peteng. Bubare pedhut utawa mendung niku murca. Joko Jelagur murca nini legaya. Jagat Dewa Batara. Aku ora nyangka berpisan apa antarmu ki bener mutmainah. Nggih. Leres ingkang menika nini legaya. Kenapa ora kedadian sing kaya ngene iki mutmainah? Monggo kowe bocah papat. Cukup bocah siji wae kok ora bisa. Ngapunten nini legaya kula pun lirwa ingkang jagi Joko Jelagur nini legaya. Monggo. Rikala semono kowe wis matur yen to kowe sanggup. Leres. Jaga keselamatan si Joko Jelagur. Nanging ngompo. Kabeh antarmu nalika semono karana kasunyatane babar blas. Aku kecewa marang kowe kabeh sedulur papa. Nyuwun aku pangapunten nini legaya. Tak sepuro. Apa sedulurmu anak iki bisa ketemu bisa bali ning kene meneh sedulur papan. Ento iki dina ning legaya paring pitono marang kowe ngandhut tumekaning pati. Apa aku kleru sedulur papan? Namaku padha ngerteni. Itu si Joko Jelagur kuwi putra sing wis antu-antu. Joko Jelagur kuwi putra kita. Kita mengkono wong tuane ana ning papan kene golek putrane. Perang opo? Jenengan ampun kuatos nini legaya. Aku ora kok kuwatir kaya ngono. Amangka aku kehilangan anak kowe ngerti sedulur papa. Nggih ingkang menika leres. Nanging tak paring ngono pitanengane temekaning pati kowe kabeh. Tak kira ora bakal bisa nemokno nang ndi papan dununge Joko Jelagur. Kabdes kedah pripun? Eling marang aturmu. Yen to ilange Joko Jelagur kuwi bebarengan karo pedhut sing teka kuwi. Ingkang menika leres nini legaya. Mutmainah. Tak kira ilange Joko Jelagur ana sambung kerete marang pawulinge kakelegaya. Yen to ana bebaya, aku kudu nimbali asmane kakelegaya. Tak kira kedadian sing kaya ngene iki sedulur. Sophia, amarah alu amalan mutmainah. Dawuh katimbalan nini legaya. Aku njaluk tulung. Sabiyantu mendedonga marang Gusti ingkang akarya jasa. Nggih. Muga-muga lelakon iki enggal karampungan. Lan si Joko Jelagur enggal kagelegek. Kagelegek enggal kondur kagelegek. Nini legaya aku sing bali nini. Nini legaya. Kagelegek ya. Nganti wae lagi wae aku budal ana ing kutha raja. Rumangsa sumendal sakjroning atiku kepengin cepet-cepet bali. Bareng aku mlebu sakjroning rombok. Sliramu uga anakmu sak papate padha tawang-tawang tangis, omah padha ratu mata. Banjur aku ora mangerteni putramu si Joko Jelagur mapan ana ngendi nini. Ini legaya. Saderengipun kula matur nyuwun agung ing pangapunten kagelegek.
Pangapunten Biyen. Sing saged dados ibu ingkang sae. Tegese piye nini legaya? Sampun masrahaken keselamatan sejak kecelakaan dateng kula. Dulur bapak Pancen tenang. bener. Nanging piye nini? Lagi Nini legaya. cukup sakit rusak menika. Aneh. Cukup lakonian. Kaya nyuwun pangapunten kaki legaya. Kaki legaya. Mriku mboten kula kersakaken wonten kedadosan sing kados menika kaki legaya. Nini legaya. Lagi wae aku bunga duweni putra. Ning kene pacobaning Gusti matumpa tumpi tumpa undung nini. Kaki legaya. Nini legaya. Terus pundi wonten kedadosan ingkang kados mekaten kaki legaya. Cukup anggonmu tawang-tawang tangis. Yen iki dina aku lan kowe tansah tutup pinutup ora bakalan rampung. Siramu tak aturi munggah ana ing sanggar pamujan. Maminta marang Gusti kang gelar jagat supaya bisa baline putramu ana ing pangkonmu ini. Iya. Nggih. Sofiah amarah alamalan kemut main. Dawuh katibalan kaki legaya. Sekawat kemuni saguh. Jaga bau kiwa tengene kadang panom. Ning iki dina kadangmu murca tanpa lacak. Mutmainah. Katibalan. Kowe sing duweni aji gandha pangrasa lan panglimunan. Nggih. Kowe iso mancala putra mancala putri. Kowe iso goleki ana ngendi papan dununge kadang manuk. Lan kowe kabeh aja enak kapan sak ngarepe kaki legek lan ini legek. Mamatul lakune mutmainah supaya bisa baline kadang manuk ana ing pangarepane kaki legek. Aja mung taunana windana bebasan. Tak jaluk enggal budala ya Sendika kaki legaya. Supra kane kadang manuk. Kula sak kesane iki dina enggal lebonana ngerti Pak. Sendika kaki legaya. Mandek satrio tejo selaksana tejane wong anyar kadang kamlulung kaya krikil malang lari kadene kerja bagus yen pancen sira iso tata jalma sapa kang dadi dosaranmu lho Menungso ning paran ampuh marang aku iya sak lumahing jagat sagur ping langit ning lemah Jawa kene ora ana loro uga ora ana telu kaya mong sawi jawu aja yo sai betara kolok balik sapa kowe menungso wani ngedek laku saka ngendi papan padun ayo dadi sira kang ngaran Sri Bathara Kala Gelap Kayu ini bareng wis jamak menungso wis jamak lumrahe menungso urip kon pinakon sak tenging marga catur. Ya aku iki wong kene temen lho kaki legek kang dadi aranku garta bagus. kaki legaya Ning paran. tak rungok-rungokke aku ora paklik marang suara aku ora lali karo suara Iya. kowe nylamur laku dadi apa aku saeling kaki legaya kowe iki ra kali karo aku kowe sumbrak ning yo wis mesti wae kowe ora lali marang suara Rih kala semono aku duweni gelar Senopati Agung ana ning Praja Majapahit ya. Jajulur Raden Gembong Kamijaya wis ing jajaran. Rih wis kabeset rangga jeneng Gembong Kamijaya kaparga jeneng Sai Bathara Kala Gelap Kayu. Iya. Rikala semono tadang kala mangsaku kebo sapi kidang menjangan kuwi sak piturute. Wis gojo diluk Sri Bathara Kala Gelap Kayu to. Tadah kala mangsaku kok wenehi titise bapa damlan ibu wawa. Wis tadang sengkala. Akeh jeneng beda Pak.
Kaki Legaya. Eneng paran. Yen kowe lali. Waktu dina iki bakal tak udah gak Legaya. Klub sayuton. Eneng paran. Coba aturke ganti gamblang bakal tak rungokke kerja bagus. Kaki Legaya. Iya. Rungokno gobokmu. Iya. Ning desa ngendilani ngono kutha ngendi? Yen ana pawongan. Ngandhut sangang sayi 10 dina. Warga ponang cabang bayi. Barengi. Mleteke surya. Kowe kena darani bocah julung wangi utawa julung kembang. Sing angka loro. Angka loro. Ing desa ngendilani ngono kutha ngendi? Yen ana pawongan. Ngandhut sangang sayi 10 dina. Warga ponang cabang bayi barengi bedhugdung utawa tabuh rolas awan. Iya. Kowe kena darani bocah julung sukses. Sing angka 3. Kanggo angka 3 kerja bagus. Ning desa ngendilane ana kutha ngendi? Yen ana pawongan ngandhut sangang saji 10. Iya. Warga ponang cabang bayi barengi angsupe surya. Kowe kena darani bocah julung capok utawa julung. Sing angka 4 kaki Legaya. Kanggo angka 4. Ing desa ngendilane ana kutha ngendi? Iya. Yen ana pawongan kok duweni anak siji jatah. Yen lanang ana darani bocah untang-anting. Yen wadon ana darani bocah unting. Iya. Sing angka 5 iki. Kanggo angka 5. Ing desa ngendilane ana kutha ngendi? Yen ana pawongan kok duweni anak loro cacahe. Lanang wadon utawa wadon lanang. Iya. Utawa lanang karo utawa wadon kae. Lanang wadon kedara kedini. Wadon lanang kedini kedara lanang karo ger-ger lawang. Wadon karo kembang sepasang. Angka 6 iki. Kanggo angka 6 kerja bagus. Desa ngejaya ana kutha ngendi? Yen ana pawongan kok duweni anak 3 cacahe. Iya. Lanang wadon lanang utawa wadon lanang wadon. Lanang wadon lanang darani bocah sedang kapit pancuran. Kasa bali pancuran kapit sedang. Kanggo kasan kerja bagus. Bocah kuwi mau, nem-nem kuwi mau. Duweni sekolah iki lho. Iya. Gendong ragat yen radiat sekalane turun pitu. Tau ya bakal dadi tadah oleh wong somo. Sing pamungkas iki. Kanggo kasan kerja bagus. Iki se bapak damlan ibu hawa kabeh. Iya. Aja pisan-pisan duweni janji-janji unek-unek sak jroning. Yen teko lor wong duweni uni. Teko wetan wong duweni ujar. Teko kidul wong duweni nandar, teko kulon wong duweni kaul. Iya. Uni ujar nandar kaul ra mesti saka cape kulo. Angin mesti saka cape dhewe. Angin dhewe. Eneng paran. Yen kowe pengen mangerteni aku wani busak jroning desa babalan kene. Aku godho. Aku luwe. Aku kepengin agek jadi. Sakjroning desa babalan kene. Iya. Ya ana pawongan sing duweni jeneng Bapak Nur Tangguh. Ojen bener. Salah Ibu Nur Eni. Iya. Kuwi duweni anak tanpa kakang tanpa adi. Kuwi sing radane bocah ontang. Nek ngene yo. Sawise tak tadah kala mangsaku. Tak remah-remah ra bisa ajur. Tau ora bisa kalu. Tak untal-untal malang kakir gaya. Ora gawe tentrem ayam sak jroning wadukku kepara gawe sajarane. Apa iki sebabe? Gelap sayut. Ene parang. Yen kowe takon apa sebabe sakwise kowe nada kala mangsa putrane Bapak Nur Tanda Tala Ibu Eni kae. Ora ndadekake ayam tentrem sak jroning karbamu. Yo, Malah rasane panas pedes pramerga kowe lali marang janjine kaki legaya kali legaya ewa semua. Kowe kena nada kala mangsa titi sing Bapak Dami Bukawa sing nandang lali lan sing nandang sengkala. yo. Mulai waktu dina iki Bapak Nur Tanda sak keluarga kae wis eling ruwat sengkalane putra. Malah kapara bocah kae ndak kalau ngaji sawet kang wujud janur kuning. Pratandake bocah kang wis suci ora duwe gatek diri apa wae. Mula kelap sayuta ing wektu dina iki putraku entuk ya ndak jaluk, ora entuk ya ndak jaluk. Upama kelap sayuta ngamuk bakal ndak sembatani ya bagus. Lagi legaya. Eneng baran. Gampang gumawa nganggonmu ngucap. Iya. Entuk kok jaluk ora entuk ya kok jaluk. Pancen bener. Sing terus gak saito. Ya uge bong kami joyo. Umpama jaluk tebusan ganti nalamu apa ki saduh minangkan. Waton donya ana wujud bakal ndak wujud bakal dadi panjaluk. Kowe njaluk Mas Picis Raja Brana
busana sing gemebyar kae waton siji. Aja mudune lintang kawan rembulan kae garca bagus. Lagi lagi ya. Kene paran. Aku ora butuh akeh Mas Wis Raja Brana. Aku ora sudi bawane busana sing gemebyar. Iya. Anakmu Wiraga. Raga kekantilannya sing kepanjangan sok. Ino kok gantine anakmu Raga kekantilannya sing kepanjangan sok. Wis sing nganggo sarwa sing. Kekaran. Pitik udah siji cacahe. Wis sing kopi. Kang angka loro. Sing angka loro. Mori sak dedek sak mengawe. Sing angka telu. Berasa fitrah berupawan sak cukup. Iya. Ora ora sore, yen kaki lege saguh wujude. Waktu dina iki bakal tak lukarake anakmu iki lho. Ngarep wis tak kandhake waktu donya wujud bakal ndak wujud bang dadi panjaluk. Oh, Putraku kok ngake so tau wujud so kok ngake sore bakal wujud sore kerja bagus. yo, yen ngono kaki lege ya. Sakno anakmu sak dure garbaku. Iya. Oh, ndoro bakal tak utake. Tak tampanane kerja bagus. Nene lega ya. Nene lega ya. Cukup agarmu memel semet di saka dongamu maminta marang Gusti Kang Gelar Jagat. Anjing. Saiki putramu si Joko Slakuris bali ana ing pangarepanmu. Sampun kepanggih. Heeh. Lajeng wonten pundi Coba sawangan ana sing ana ning pungkuranku nini. Jaka Draga. Piye Gus? Lah kok tak tutup mbok tutupe mangke tak apakno? Lho, ora ngono. Lah kok ajake karo aku gila lho. Coba kae digandeng to. Gandeng. Aku duwe anak kok iso gila karo mboke iki piye to? Lah wong karo mboke kok gila lho ya. Coba kae diparani, alon-alon digandeng. Loh. Oleh aku. Lah wong duwe anak lho malah wedi karo aku. Joko Dragur. Ganteng. Hup, hup. Kowe kok iso Ora netak ambung. Aku ya ora ngambungan wonge ya. ngene lho, digandeng ngene kok ya patut to. Lah kae coba digandeng. Lah wong digandeng panjenengan mawon wedi lho. Mateni wong. Duh wong bagus. Aja wedi Lho iki piye cah? Majurene kene. Ora rajin. Heeh, kene Jim, ganteng. Jim. Giyung ala giyung. Bareng giyung ya. Dikutak karo bagus dhewe. Ganteng dhewe. Sing manis dhewe. Sing godi dhewe. Ya Allah Gusti. Cerake mboke kok ya wedi temenanan to lele. Iki wis jinak. Tak omongi. Aku iki sadurunge main wis suntik anti rabies. Kok anti rabies? Maksudnya penyakit menular wi lho. Ngene lek iki mbokmu atau kowe kok wedi tenanan to? Ora ngono Joko Dragur. Kenalan sik. Lah wong kowe ilang lho, aku iki sampe nangis goleki kowe. Tak goleki ning gone ngisor kretek kene. Ora ana ning gone ngisor gedang ora ana. Lho bareng kowe ketemu lho banget bungae atiku. Kowe ya apa disayang lho, sayang sik. Aku malah untuk dolanan apik. Ojo disayang ojo. Kene rada maju to Le. Kowe ya apa aku Ora Jim. banget senengku ngono lho. Jim. Ora. Keringet dilapis keringetan tenan lho, cah keringetan tenan iki. Ngene lho ini. Ora mau. Aku bingung sih. Ora iki. Hah?
Piye? Piye to le? Aja mlayu to kene ini legayek. Kula kaki legi. Lelakon iki mau damar mancung tinubat cukup aku lan kowe sing mangerteni. Aja nganti wong liya kae mangerteni apa kang dadi kedadian dina iki ya ini. Nggih, kula mboten bakal buka wati menika kaki legi ya. Ini legayek. Kaki legi ya. Sakwise anakmu bali ya to, apa siramu randireng to? Cepet-cepet kae kok ana manuk penjak ganteng-ganteng sak jabane omah. Anjir kaki legi le Mas. Apa ora menika kledang. Menapa panjenengan menika pangklet? Sinten sing rawuh wonten rompok menika kaki legi ya. Kaya Pak Nur to. Anjir kali Ibu Eni. Lah kok malah menika beton apa to kaki legi ya? Lah iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula boten pangkling menika Bapak Nur Tanda dalah Ibu Eni Purwaningsih nggih. Nggih ya kira. Panjenengan kok tebih sangat saking Kalirejo. Tumuju wonten rompoke kula kan garwa kula kok beto kados ngaten menika kagem napa nggih? Ingkang kaping sepindhah inggih menika dalam bubungahipun kagem kaki legayek dalan ini legayek. Nggih. Ingkang kaping kalih ajeng Boto nebusipun putra Bapak Nur Tanda dalah Ibu Eni Purwaningsih. Nen sewu. Ajeng maringi bebungah kula kalian garwa kula. Nggih kaki legayek. Minangka tetebesanipun ditampani tahun ini kae sajak kabotan tenane. Matur nuwun kang tanpa pepindhan nggih Pak. Sampun maringi bebungah kula kalian garwa kula. Nggih kaki legayek. Non sewu. Saderengipun panjenengan pundhet kondur ajak wangsul putra panjenengan. Kula titip menika wujuding janur nggih. Nggih. Non sewu. Nggih. Kula titip menipun sepasar dinten. Nggih, gangsal dinten. Nek sampun sepasar dinten, gangsal dinten menika panjenengan bucal teng kali sing wonten toyane mili. Nggih. Kanthi sesebutan ngagem donga Jawa mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora mbak janur nanging aku mbak sungkalane anakku. Patekai kaping 3 sebut asmane nggih. Panjenengan larung. Menika sampun dados putranipun kaki legayek lan ini legayek. Kula paringi jimat asma Joko Jelagur. Kagem jangkepi isat lan sarana kedah sepindah monggo panjenengan timbali. Kula paringi tulodo nggih. Nang anakku Ibrahim Jailani Aufa Joko Jelagur. Nang anakku Ibrahim Jailani Aufa Joko Jelagur. Gantosan ibu sami bapak wong. Nang anakku lanang Ibrahim Jailani Aufa Joko Jelagur. Dalam Bu. Alhamdulillah menika sampun jangkep lan sarana. Kula mboten saged menggak ateges menika putra panjenengan monggo sungkem kalian Bapak Ibu Salim. Non sewu. Lah nek kok gelem to? Non sewu, Pak. Tasih wonten pitadosan malih napa sampun? Sampun cekap kaki Kalau legayek. sampun cekap, lajeng wasul sumangga atos-atos assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki legayek. Nini lek dusun Kalirejo. Uga sinek-senan sedulur papat Supiah amarah alamalan mutmainah kadatipun Bapak Nur Tanda ing dalu menika sampun luar kersane Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sri Batara Kala gelap cayu ing bareng sing gedhe pangepraw marang kaki legayek kali ini legayek. Upama iki
Maka mengatakan dari menggunakan buat beliau dari kereta kelentu